ngaturaken sugeng rawuh paduka sugeng pinarak lenggah sekeca sinambi mirsani pagelaran ringgit purwa dalang Mas Endi yayine isih muda kula dongake sedaya panjang yuswa cinaket bebungah kalih saking rubeda pinaringan seger waras uga panjang yuswa keluarga ayem tentrem uripe tansah mulya mung welingku kanggo para sing nom-noman yen to nuju lunga padha nitih kendaraan sing tak jaluk aja padha seneng ugal-ugalan aku yo mung wedi yen to nganti kecelakaan saiki mono kasuse wis akeh banget apa kuwi Pak polisi lae ngatur nganti mumet akeh dalan-dalan kono kene padha macet mula sing do numpak aja padha gawe ruwet macet iku akeh telat kantoran yen cah sekolah nganti telat pelajaran yen sing do bakul nganti telat ing pasaran sing aku dadi gumun nganti lali ra katokan mau lho Sing terakhir dhewe mau piye? goro-goro kecelakaan akeh sing do telat ning kantoran cah sekolah nganti telat pelajaran malah sing do telat ning pasaran leh bakul lali ora katokan Dewi ning pasare bakul opo iso ora katokan ku lho nganggo jarik wonge wis tuwa oh dadi jarikan ora jarikan nganggo jari ana pasar rame dadi rame dadi rame nganggo jarik lah kok suwek pinggire yen dienggo ngadeg ora ketok suweke bareng dienggo ndodok lah kok ketok tahune iki rungokne ora apik lho piye to kene iki nggone budaya agama ya dienggo nang kene iki omongan sing apik lho Mas lho omong aku piye to lah kok iso ketok tahune iki kah oh lah kok ya takok osik to takok osik to kok iso tahune iki mau kan critakno bakul ning pasar lah iki bakul tahu kok apa nek bakul tahu ketok tempene malah mumet neh to kowe jenenge bakul tahu dodol tahu anane tahu ya dodol tahu yo ketok tahune to mosok bakul tahu kok pamer tempene lah piye to kuwi iya ya ketok tahune wong iki kan bakul to ketok tahune wong bakul tahu kok gak paham cah iki pikiranmu elik kok kowe kok ya ora ngono mulo gak dan rabi kowe ya ora ngono aku bape ora ngerti tahune ku mau lho Mas bakul pasar lu tahu kotak ku yo nek sing wajik ding oh ya kuwi bakul tahu bakul tahu terus ono meneh wis bar wis teko tahu tok wis bar wis teko tahu bakul tempe gak ketok tempe gak bakul terong Mas dengi sumpah nggonku mah golek-golek iki bakul terong Mas lah kok bakul terong ngopo bakul terong iki ngopo bakul yo mau lho Mas ora katokan Mas yo terus nganggo sarung lah kok ngopo nggo ora ketok teronge lha kuwi bakul terong teronge dikok ning ember oh kok ning ember gak ketoke ngono ya disuguhke didol kok ya iya bakul terong saiki senenge lek terong ora yo ora seneng aku emang kuwi oh sambil terong bacotke no bacotke panas arep marahi kowe ora ya Allah bocah cilik senengane kok lancang marahi isi lho iki ora marahi ya Mas ora marahi aku yo gur ngelingke cah kok nesunan lho ora padane presiden amatir kok ora iya ngapunten apa dibisiki bintang tamu dibisiki ngisi di sini sulak aku ora kajen to dengar bapak ibu pun tak Bon. Ora, bon. Terus cakapane sing tadi. Panas ya? Panas. Udah. Aja omong aku lali.